Ane abot-abote cobane Islam ngadepi wong khusyuk ora iso ngaji. Yang disebut fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Jadi gede-gedene kerusakan wong alim sing fasik. Tapi luwih gede meneh wong bodoh ahli ibadah. Mergo mesti kecangkeman fatwa. Problemnya itu tetap kecangkeman fatwa. Presiden wedok ya rasa, gubernur wedok rasa. Ya nek terus rasa ku piye nyatane saiki gubernure wedok misalnya. Sarasa wis terjadi kersane pangeran wis ben. Lah soal kowe ora nurut sing wajib nurut ku sapa kowe salat ya ora dipimpin wong wedok ya lha apa ora apa pikir nemen-nemen. Ben wis lakone donya, bingung kok wis donya. Nggone bingung napa? Ngeten lho carane mikir khawarit tak warai iki nek dadi khawarit. Kowe kan ya wis do iso kan udah diutek khawarit. Khawarit itu carane mikir ngene. Mulane aja geman nggih. Kados LSM sing ora tau ngaji, rapati tau salat iku aja mbok. Khawarit itu carane mikir ngene. Singkat cerita ngene. Nabi itu punya uang banyak ketika habis perang Hunain. Uangnya banyak sekali. Karena Nabi itu takut nyimpan uang dan itu dianggap miliknya umat untuk kemaslahatan agama karena ghanimah. Itu Abu Bakar yang sahabat pilihan itu enggak dikasih. Umar ya enggak dikasih, Ali enggak dikasih. Ada orang namanya Aqra bin Habis, Uyainah bin Hisan, beberapa orang Quraisy yang baru masuk Islam hari itu. Itu dikasih unta 100, ada yang 200. Banyak sekali, dikasih banyak sekali. Bahkan ada orang dikasih wedhus, itu Mabenal Jabalen. Itu ada yang hitung sekitar 4.000. Di Mekah kan ada 2 gunung kecil. Itu wedhus antarane ning kandang itu diputeri apa? Gunung itu spek, Cung. Singkat cerita ada wong Khawarit. Niku salat terus. Bathuke ya ngecap. Tapi aja ngecap wong liya. Bathuke ya ngecap. Ya jenggoten. Tapi bukan berarti jenggoten elek ya ora, tapi nek sing terlalu bangga iku wong Khawarit iku ya jenggoten. Tugale cobaan nggih sunah Rasul, tapi aja terlalu bangga sing cobaan ora Kanjeng Nabi tok. Musuhe yo cobaan. Mulane ibadah biasa enak nek meyakini coba sunat ya cobaan, nek meyakini jenggot sunat ya sunat. Ya jenggoten ae, tapi ora usah kecangkeman. Mergo ora iku wong ra saleh sing jenggoten ya akeh. Tugale nganggo cadar, nganggo jilbab ya bangga mergo perintah Allah. Tapi ora usah bangga wong nakal jilbaban ya. Biasa wae ibadah sing ikhlas ibadah kok digo alasan nyerang wong liya kuwi ibadah apa ape? Nabi ibadah wae ora usah go alasan nyerang wong liya. Aneh wong-wong zaman akhir. Jumatan arang-arange bareng nganggo minyak terus ora minyakan. Ora oleh moro masjid ora minyakan. Lha kowe minyakan lagi pirang dino. Nek ape minyakan wae. Dadi mbok yo dilatih to nek ibadah ora usah kecangkeman. Singkat cerita si Khawarij tadi salat terus. Bareng krungono pembagian ndak adil protes. Ya Muhammad, sebagian riwayat itu muni ya Rasulullah, tapi banyak juga riwayat mengatakan ya Muhammad. Ya Muhammad ikdil. Muhammad kuwi kudu adil. Orang yang sudah lama Islam ndak kamu kasih, kok yang baru Islam kamu kasih banyak. Mahya qismatun urida biha wajhu. Ini pembagian yang tidak adil, yang tidak mencari ridha Allah. Karena pikirannya Khawarij kaya LSM kaya kue barang itu. Nak se-Islami suwi kudu entuk akeh, nak Islame anyar kudu entuk sithik. Jadi berarti kan dia mengkonversi amal soleh harus dapat jatah banyak, yang amal soleh barusan harus dapat sedih. Masuk akal. Kenapa Khawarij berpengaruh? Karena masuk akal. Mulane kok jogeman apa-apa sithik. Agama ora butuh akal, agama butuh seneng pangeran. Singkat cerita, Nabi itu masih happy, masih ngendikan gini. Mosok pangerane percaya aku, kowe ora percaya aku. Masih enteng jawabannya Nabi. Umar marah besar. Ya Rasulullah, beri izin saya bunuh orang itu. Padahal Umar ya untuk bagian, tapi dia tidak senang Nabi digugat itu tidak senang. Singkat cerita, Nabi masih kerso memberi penjelasan. Ngene loh, wong-wong sing Islame suwi iku senenge Islam mergo Islam, ndak karena harta. Sehingga rata kei dhuwit kata Nabi. Tapi kalau mereka yang baru Islam tuh ata'alfuhum alal Islam, tak kasih servis supaya dia seneng Islam. Sebab itu zakat di antara yang dikasih adalah orang yang Islamnya baru, butuh di mu'allafati apa? Qulubuhum. Ini logika nubuwah. Jadi kalau aku mesti nak di dhuwit, aku ngekek Mustafa ora penting. Kan Islame wis suwi ngajine wis, mestine ikhlas. Dene kok orang ikhlas itu kebangetan. Mestinya seperti itu aturannya dalam Islam. Mun rungokno tenan nak sampean kepengin mukmin sing apik. Dan itu begitu. Akhirnya wong iku menerima penjelasan Nabi, enggak mau terus ngeloyor metu, enggak mau menerima penjelasan Nabi.
Ketika si orang tadi kemudian dikenal namanya Dzul Khuwaisirah. Ketika dia meninggalkan majelisnya Nabi, terus Nabi komentar tadi masyhur itu. Yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'unal Qur'an la yujawizu hanajirahum. Yamruquna minad-din muruqas sahmi minar ramiyah. Orang-orang ini adalah orang yang nanti seringnya maca Quran, tapi mau maknani tekstual terus senengane ngafir-ngafir umatku. Lah itu diantara sifatnya itu gini. Yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awthan. Nek dijak ngrasani wong muslim senenge ra karuan. Jak ngrasani pendeta wong kafir rapati seneng. Coba orang-orang fasik itu jak ngrasani kiai semangat. Pendeta PKI jelas kafir atau dirasani nak mbek kiai. Rasani lho kakoan kok ngono. Lane Mbah Mun nak sering cerita, wong Islam kok aneh. Ana kiai di mobil loro jare kedonyan. Cina di bis 10 ora tau dirasani. Ayo dosa Cina padha-padha dosane kiai. Lah iku ketok nak kita iku di fadil kiai di mobil loro dirasani tanggane, kiai kok kedonyan. Cina di bis 10 ora di. Padahal dia ini pengurus masjid. Kelakuan kok ngono. Jadi tapi wong ngene ora tau mikir. Dia ini pengurus masjid soleh tapi ora tau ngaji. Nah ana kiai kedonyan sithik kiai kok kedonyan ku kiai apa? Ya kiai manusia kok biasa wae to. Lah sing Cina wong kafir di dunya akeh ora tau dirasani, mestine nek riso. Iki piye dunya ning gone wong kafir kok digo kekuatan kebatilan. Alhamdulillah kiai kok di dunya ben angel-ngelo wong. Mestinya kan begitu. Tapi ndak gara-gara bisikan setan, nak jak ngrasani kiai semangat, jak ngrasani wong sing jelas salah ya ora napa? Semangat. Karena ndak ada ilmunya. Napa enggak ada ilmu? Ini yang saya khawatirkan pada sampean sedanten. Makanya ngaji. Agama mulai dulu itu sering tidak masuk akal. Cara berpikir agama itu beda dengan logika keadilan. Abu Bakar misalnya. Abu Bakar ketika jadi khalifah, orang yang ikut perang Badar dengan Abi Sufyan yang baru Islam ketika Fathi Mekah itu sahamnya sama. Diprotes Mbak Umar. Kenapa harus sama? Mereka itu pernah lama musuhi Nabi dan masuk Islam setelah Fathi Mekah. Jadi Abu Bakar, wong-wong Badar itu mulyane indah. Ya ben diwales Allah swarga. Lah lha apa tak wales ning donya ya padha anggere pegaweku ya gajine padha. Ini cara berpikir nubuwah. Paham ya cara berpikir nubuwah? Nubuwah itu cara berpikir ngeten. Misalnya sampean tak bedheki. Wong Ansor iku biasane nulung Nabi apa ditulung Nabi? Enggak jawab mawon. Nulung Nabi. Bertahun-tahun nulung Nabi. Donyane dikekno Nabi, nyawane dikekno Nabi. Heroik demi memberi ke Nabi, memberi. Disebut Ansaru wa Ansaru Rasuli. Ketika Nabi Fathu Mekah, orang-orang yang baru Islam dikasih banyak. Orang Ansor enggak dikasih sama sekali. Ada satu dua enggak sampai 10. 1-2 orang Ansor yang masih muda bilang gini, ternyata Rasulullah itu tidak adil. Kita yang nolong lama enggak diberi, yang baru masuk Islam nolong jumlahnya hari masih bisa dihitung diberi. Singkat cerita Nabi dengar akhirnya memberi penjelasan. Cong, kowe iku biasa dadi pahlawan. Yo wis dadi pahlawan terus wae, gampangane ngono. Orang yang biasa heroik oleh Nabi ya saja, heroik saja bermental memberi. Jangan sampai orang yang lama bermental memberi kemudian bermental tomak menerima, ingin mendapat. Ini kan turun pangkat dari mental memberi kemudian menerima. Lha itu nubuah beda BLSM. Nek cara kowe pikiranem kan sing nulung suwe ya kudu entuk akeh iku pikiran berjuwis, pikiran kapitalis. Berarti kan nulung Nabi transaksional. Nek nulungi suwe ya entuke. Bocah kok gobloke ngono. Nubuah ora ngono, justru wis nulung suwe, nulung wae nganti mati ben status sempun nolong Allah dan Rasul. Tapi nek kowe Kanjeng Nabi wis joyo kowe njaluk berarti status iku pentomak Allah dan Rasul. Pengatok Allah dan Rasul. Kowe seneng dipangkat ngono. Wong Ansor nuwangis pun boten. Tapi zaman akhir didik ngene iki minoritas. Mung kowe bejo ketemu aku tak didik. Iku kowe mbok mandi mbok ora ya ora roh. Itu nubuah. Makanya wong sing biasa sholat terus, tahajud, witir. Kadang-kadang mbek Allah ya ora diparingi sugih. Mergo Allah iku seneng roh sujude. Kok malah ditransaksional. Gusti, tahajud menami duha wis lami tetep melarat. Sing ora tau duha, sugih. Bocah kok gobloke ngono. Wah, angel-angel Islamno kuwi angel. Dadi Islam sing bener maksudnya. Nah, Islam salah kan wis mulai cilik. Ini penting kula latih. Wong ku dilatih pikiran nubuah. Ini kan masyhur. Hadis ini masyhur ya. Sampeyan kalau enggak percaya lihat di Musnad Ahmad, rawinya itu Abu Sa'id Al-Khudri. Ketika ada orang Ansor komentar gitu, itu Nabi dengar. Masyhur. Terus Nabi nyuruh beberapa sahabat,
Kumpulkan semua orang Ansor fi kubatin. Hadira itu kubah. Barang dikumpul kabeh. Umar mau masuk. Ada apa Umar? Saya ingin dengar. Enggak, kamu udah orang Ansor, enggak boleh masuk. Semua enggak boleh masuk kecuali orang apa? Terus Nabi pidato. Nabi itu luar biasa. Pertama ngendikan gini, apa betul kalian ngomong seperti itu? Sahabat-sahabat mulai wedi. Sa'd bin Ubadah itu sahabat senior Ansor. Ngendikan begini, ya Rasulullah, amadu ahlamina fala yaquluna syai'an. Orang-orang terpelajar di antara kita yang sepuh-sepuh tidak komentar apa-apa. Itu ada satu dua yang masih muda Nabi, ampun dipenggali. Jadi dia mulai wedi. Terus kowe ngomong apa sing nom-nom? Jujur akhirnya. Niku ya Rasulullah, ketoke bareng model bagi-bagi ini wong Ansor kok jenengan kalahno. Jenengan dhisikno tiang-tiang Quraisy sing nembe Islam. Terus dari Nabi ini hebat betul Kanjeng Nabi. Lah iya. Wong-wong sing lagi Islam tak kei wedhus bar muleh, tak kei unta bar muleh, njen butuhe dhuwit, bareng tak kei dhuwit. Muleh nggawa dhuwit iku, nggawa wedhus iku, nggawa sapi iku. Kowe iku muleh nggawa aku. Kowe kok muleh nggawa aku Muhammad Rasulullah. Ama tardona ayarji'an nasu bisyati wal ba'ir wa tarji'una antum bi Rasulillah. Saiki wong-wong bar tak kei dhuwit muleh, tak kei dhuwit. Kowe muleh iku nggawa aku. Kowe milih ndi nggawa wedhus mbek nggawa aku. Wah, gue milih jenengan, nangis gempon, kayak no kabeh Nabi itu. Akhirnya Kanjeng Nabi digawa mulih tiang Ansor moro putih Medina. Wong Mekah sing lagi masuk Islam dikai dhuwit mulih, dikai wedhus mulih. Lah untuk wedhus kok mulih, mesti mulih nak bar entuk Kanjeng Nabi. Iwak tunggale kok ngeten, ana kiai gedhe di candalem, masak pitik, masak macam-macam enak. Tamu sing lagi seneng kiai dikai mangan. Candaleme kadang ora keduman padahal sing masak. Tapi tamu-tamu sing seneng kiai umat-umatan bermangan kan mulai. Cah dalem awor kiai ini terus untuk ilmune untuk mulangi. Mestine luwih rido. Wong-wong untuk daging lah kowe antuk kiai ini mulang. Lha iku nubuwah. Napa? Wah akhire wong Ansor nangis. Rodina ya. Mergo Nabi nggih perbandingan. Mereka sakwise tak kei wedhus sapi iku mulai. Kowe mulai ku nggawa aku mara Madinah. Wa tarjiuna antum bi khalikum ma Rasulillah. Nangis wong Ansor. Masyhur hadis. Ketika orang Ansor nangis, terus Nabi dawuh sing terkenal al-mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip sing rumat ya kowe, aku mati ya kowe. Terus Nabi kondur teng pundi? Madinah. Wong-wong Mekah wis cowek bantuk sapi wedhus. Lah wong-wong iku menawa sing terus akhire nglahirno wong sing gedeng kita. Mulane aja kaget. Lah nek ana wong Mekah ora untuk Islam rapati bener ngafir-ngafir wong paling turunane sing iku. Tapi ki sensitif, tapi tak omongno bener dadi. Ya bener wong Mekah itu turunane sing iku. Sementara wong Ansor ku heroik nulung Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi ndonga Allahumma arhamil Ansor wa abnaal Ansor wa abnail Ansor. Mulane ra ono wong alim kecuali ono darah Ansori. Mulane disebut Zakaria napa Al Ansori, Salahuddin Al Ayyubi turunan Abu Ayyub napa Al Ansori, Imam Qurtubi Al Qurtubi Al Ansori. Mergo dekne bangga mbah-mbahe sahabat Ansor. Saiki lha yo wong kok aneh, mulai cilik nulung Nabi, nulung. Bareng Nabi Joyo kok kepingin entuk. Lah kok cemen bar mental nulung kok mentalan. Tuh teko eleke ngono. Itu ndak heroik. Napa? Aku cara kepengin niru Nabi, gak kuat kula. Mergo umpama aku kuat kowe ora kuat. Sakjane misalnya aku meniru Nabi Mustofa misalnya loyal mbek aku ora ngaratake apa-apa. Ben terus nulung nganti mati. Probleme dekne nek ora ditulung ya mati. Dadi mestine iku turun pangkat saka nulung kok dadi ditulung. Mulane kudune kiai ku medhiti wong sing sering nulung ben heroik terus kudune. Tapi kiai zaman akhir peniru Nabi ra waduh. Iku imane pas-pasan. Kene ya saleh ya pas. Wis padha pas-pasane sumume wong nek bar dikai ya males ngekeki. Akhire ya terus rodok transaksi ya halus dagang ngono ae dadi. Dadi kaya wong buah wak marung halus. Kowe salam templek 50.000 paling mangan rong piring. Umpama marung ya sak mono entae. Mulane jare wong nekani resepsi jare marung apa? Marung halus kan. Lha kok ora marung halus piye kowe ngekeki 50.000 bareng mangane ra enak tanduk ben padha 50. Dadi mulane ngaji ku ben roh logika nubuwah. Napa logika napa? Tadi Kanjeng Nabi ora kepengin wong Ansor sing biasa heroik Ansor. Mulane kadang-kadang anak-anak pahlawan Indonesia yo keliru. Bapake pahlawan bela Indonesia iku ikhlas. Bareng anak putune cek roh silsilah aku putu si A, putu si B. Nuntut kudu dadi presiden menteri aku putu Sudirman, aku putu iki. Wong mbah-mbahe nyumbang Indonesia iku. Ikhlas bareng anak putune kok njaluk napa? Timbal napa?
bali. Misale bayar roh hak ngenes lho ya cung, aku iku ambek Indonesia ngekeki, kowe kok amen nuntut entuk iku sanad kondi mesti ngono. Ya tapi piye zaman akhir? Napa? Mestine itu naif. Tapi ya kepiye ke zaman akhir. Tapi kita yang toleransi, atuk sing nuntut anak pahlawan timbang anak putune wong ra jelas kok nuntut. Ya akhirnya nganggo dalil lumayan zaman apa? Zaman akhir. Tapi harusnya tidak seperti itu. Yang biasa heroik biar heroik terus sampai mati. Iku hebatnya Abu Bakar Umar ra tau nuntut Kanjeng Nabi. Mergo bangga dadi Ansarullah wa Rasul. Sampai wong-wong Ansor niku kifat dunya sing pun diusir. Jadi ketika mereka pindah ke Putih Madinah itu kan meninggalkan harta-harta mereka. Alladzina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Itu ketika di Fathu Mekah dan harta itu kembali, mereka enggak mau nerima. Kata mereka, ini harta kita tinggalkan demi Allah, maka selamanya tidak akan boleh kembali ke tangan saya. Saya malu dulu saya tinggal demi Allah, kok sekarang saya dapatkan lagi. Akhirnya waqfun lillah, sudah itu milik Allah. Kalau balen wale orang-orang muhajirin itu dulu hartanya kan ditinggal di Mekah, terus belo sinten Kanjeng Nabi. Sawise Fathu Mekah itu ada yang masih. Itu apa dibalekno ora gelem. Ini harta yang kita tinggal demi Allah, ya sudah itu miliknya Allah. Kita malu menerima. Lagi cara kowe balik, alhamdulillah ijek utuh. Pancen ora bakat soleh. Bakat kapitalis, no? Wong ora bakat soleh ku repot. Tapi zaman akhir ngono ku ya wis pantes. Tapi kula mau cerita teng jenengan, kowe aja geman nganggo utek khawaris. Utek khawaris itu semua dikonversi mbek materi. Islam suwi kudu entuk akeh, mulang suwi kudu entuk akeh. Mulane kula nyuwun sewu tradisikno mulang jenengan bar mulang ya wis bar mulang ya wis. Nak pancen rezekiku kula entuk rezeki, nak ora ya ora. Pokoke klate agama iku ikhlas. Aja transaksi. Jadi ra oleh misalnya dalam konteks ngaji iki Bapak Mustofa Ruhin luwih suwe ngaji terus luwih berhak untuk penghormatan saking kula ndak boleh. Sing biasa khidmah saja. Jangan dari mental memberi menjadi mental ingin mendah. Itu ndak bagus dalam hukum heroikme ya ndak bagus, dalam hukum ansor ya ndak bagus, dalam hukum etika ya ndak bagus. Mulane wong wakaf iku cara fikih, wakaf maknane mandek. Tarife wakaf seperti qat uraqabatil mauquf anil mauquf alaih. Hubungan si wakif tanah tadi terputus sama sekali dari harta yang sudah diwakafkan. Malah disebut mandek. Lah saiki gak bae wakaf masjid, anak putune kecangkeman yo dadi takmir, wakafane mbahku kok aku ora dadi takmir. Le darani wakaf iku wis bentek critane nek iku wae mbahmu, kok malah anak putune eling kepen dadi pengurus masjid. Yo nak layak. Repot. Cuma ya lumayan timbang sing ambisi sing ora tau wakaf yo ngono to. Tapi yo ana bae kelas kok putune. Saiki mbah-mbahmu bela Indonesia, mbah-mbahku yo pahlawan. Buyut mbah-mbahmu kabeh yo pahlawan, bedane ora ditulis. Mbah mergo ikhlas, mergo ora terkenal ora roh. Tapi kan pahlawan kan ndak yang ditulis-tulis negara tok. Mungkin ribuan jutaan sing rumangsamu sing ngusir Londo sing ditulis tok. Saiki pahlawan nasional ditulis negara piro? Jumlahe piro? Enggak ada 50. Gawe 200 lah. Iso ngusir Londo mok wong 200 ayo. Ada sing mbok Fatihah wong 200 tok. Ayo jawab sih. Sing ditulis pahlawan nasional piro? Ono 200. Enggak ada. Iso gak wong 200 sing ngusir Londo ngusir Jepang. Jutaan yang pahlawan. Cuma ditulis kan gak sedeng. Tapi kayak kudu bangga, mbahmu ora ditulis kudu bangga. Kemungkinane loro. Nek ora mbah pahlawan ikhlas pancen balane Londo. Yes kemungkinane loro iku tok. Tapi nek ndelok kayak tetep saleh, go jalalan ngalor ngidul mesti sing pahlawan. Nanti darah Londo mesti orang ngaji jalalan, yakin ya. Wis ngono wae. Tapi wong-wong sing anak putune pahlawan sing ditulis ora usah kumo luhur, gak mungkin bae tok sing pahlawan. Mboten mungkin. Ayo saiki delok wae, misale ditulis pahlawan misalnya sapa si A, mesti ana pendereke. Nggih mboten. Ada sarana prasarana yang difasilitasi masyarakat setempat. Dan itu tidak kalah heroiknya. Kadang malah tokoh ora oleh mati. Kula mawon sing mati, kula sing ngebom. Ampun jenengan tokoh teng mriki mawon. Akhire sing iku mau dibom, gak ana catetane. Sing ndelik ditulis. Ayo, mungkin ae. Meskipun dilike ya bener kok nak sing iki mati luweh dampaknya lebih besar. Tapi kan akhirnya kan piye wae ra ditulis kabeh.
Tapi kula elingno, mulane kula sono kula nu sering ngandani anak kula Hasan. Meskipun ke anaknya bapak, nanti kalau gak dihormati murid-muridnya bapak ya biasa. Karena bapak ngamal itu ingin dapat ridhonya Allah, tidak ada hubungannya dengan kamu. Kamu nanti hidup sendiri. Makanya kiai-kiai alim itu jarang ngolehno anaknya sering dolan ning alumni. Meskipun ya jaga silaturahim, tapi gak boleh sering-sering karena tadi kadang alumni dadak nyangoni gusi, nak keseringan kok toma. Nak ora sama sekali kok podot silaturahim. Akhirnya dengan nak ditakdir dolan ya dolan, nak ora ya ora. Tapi ndak serius pasti ndak serius karena takut duniawi. Nak sering dolan kok disangoni. Nak ra dolan kok pedhot silaturahim. Akhirnya kiai alim urip alami ya, takdir ketemu ora ya wis. Makanya jarang pondok-pondok orang alim terus maju pertemuan ini itu jarang. Saiki ora kabeh diorganisasi. Umat sakmene ping pira? Sesuk wani pira? Itu mbok gedhingi iku ajang silaturahim, mbok dukung ajang transaksional. Terus piye Gus? Ya ora usah kita meneng ae susah apa. Wong kowe ora ono wong kepengin roh komentarmu kok kowe komentar. Kan ndak ada orang nunggu komentar Anda. Kenapa Anda? Bentar. Tapi yang jelas kalau suwun, nak sing biasa pahlawan ya pahlawan wae, nak biasa heroik yo heroik wae. Iku hebate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Didik wong Ansor, kowe iku dhisik nulungi aku. Wong-wong iku Islame lagi, jaluke iku dhuwit, hubungane mbek aku kepengin entuk unta ya tak kei unta. Buktine nak kepingine unta bar tak kei unta iku mulai. Umpama kepingine aku, tak kei unta boten kowe nawar jenengan kok malah mbok kei. Ora kan berarti kei unta mulai. Turun ya Rasulullah mulai. Dikei wedhus, motor turun ya Rasulullah mulai. Umpama kepingine aku ora aku, berarti kei wedhus mulai. Akhirnya wong Ansor nangis. Iku kula sing mangan dawuh Nabi, amatardona ayarji annasu bisyati warjair wa atarjiuna antum bi Rasulillah. Kowe apa ora rido wong-wong bar entuk wedhus entuk sapi muleh, kowe muleh nggawa aku. Terus Nabi masyhur ngendikan al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip yo bareng kowe. Mergo kowe sing nglindungi aku, saiki aku mati bareng kowe. Akhirnya saat ini tiang Medina itu sugih mergo wonten sareane Nabi. Umpama Nabi disarekno Mekah tuntas Medina. Karena enggak ada rukun haji yang teng pundi Medina. Wong mara Medina murni ana sareane sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Kanjeng Nabi ora bales jasa piye. Saiki Medina anak turune wong Ansor ora bakal melarat. Mulane ciri khas wong saleh ya bales jasa. Jasate Nabi iso bales jasa wong Ansor nganti kiamat. Kowe urip ora iso bales jasa. Kayak wali songo, mulane jare bapak anak dawuh. Bapak iku sering guyon. Wali ku keramat. Lah kok saged, Pak? Wis mati ya keramat. Lah iya iku Sunan Bonang, sing mati nguripi sing urip. Sunan Bonang wis kapundhut. Iku wong parkir, wong dagangan urip kabeh. Barokah sing mati. Kowe jek urip wis ngel-ngelo wong. Dadi wali ora keramat piye? Wis mati ku jek nguripi wong. Wong ziarah kok ketua panitia ngambil selisih, ha? Iku nguripi wong pira wong parkir. Dadi Sunan Bonang ora keramat. Wis mati, wis kapundhut iki cek. Nguripi sing urip. Kowe cek urip. Ya aja terus. Mulane wong iku ya kudu mikir. Di kula suwun sampean dilatih berpikir nubuah, berpikir napa? Kita ini lama sekali dididik kapitalistik. Jadi cara berpikir mendapat. Mestinya bangga itu kalau memberi al-yadul ulya khairun minal yadi sufla. Sekarang orang Ansor lama sekali bermental al-yadul ulya. Maka Nabi tidak ingin mental yang sudah luhur seperti ini hanya terkotori oleh di akhir Fathu Mekah. Mereka ingin dapat wedhus, dapat. Nabi tidak ingin malah hati kayak iblis orang Ansor. Mergo ora kepengin pangkate orang Ansor turun dari memberi menjadi menerima dan meneh toma. Orang Ansor karena orang-orang soleh menerima konsep Nabi seperti itu. Wong Khawarij sing ora nampa, ngono iku jare radil, wong sing kangelan kok ora lah nek tidak dipikiran ngono berarti utek Khawarij. Lereni utek-utek. Mari bangun masjid panitia bari ke singkir kok takmir alhamdulillah. Salat ngguri kok pager malah enak. Kok repot apa? Napa? Kok repot. Masjid gen kula niku wakofe buyut-buyut kula. Kula ya jarang imam, mboten nate malah. Tapi kula ijek penasihat iki soal uni-uni ini. Ya cara kula memang harus dilatih seperti itu. Meskipun ya jangan nanti sebagian duriahnya ya jadi pengurus. Ya harus begitu. Ya aja anti tapi ya aja eling-eling. Nah eling-eling piye-piye sing darane wakaf itu memutuskan hubungan malikul mal pemilik harta dengan yang diwakafkan. Lan darane wakfun itu mandek. Hubungannya yang mewakafkan sama harta tadi sudah terputus. Nah, kok dieling-eling mbek putune wong bae ikhlas kok putune.
Lane ra barokah akhire donyane kocar-kacir, urip lara kabeh. Kelakuan kok ngono. Bae ikhlas kok dibatalno. Bae wis mati, ikhlase kan wis sukses, wong wis mati. Kabeh dibatalno. Putune wae apa-apaan. Lane kula suwun nggih, pokoke dilatih. Mulane dawuh ulama-ulama dhisik nak ngandani sampai terpaksa nganggo ngendikan elek. Ikhlas upi, anggape koyo ngising berlali. Sampai seperti itu. Saking mangkele didik ikhlas ben mandi. Wong amal anggape koyo wong ngising bar iku lali. Nak Sayyid Hasan niku putune Kanjeng Nabi Sayyid Hasan ketika ditanya, wong ikhlas wong apik usi piye jar? Al ahmaq fi mali, wong nak sing urusan dhuwit ra roh yaiku wong ikhlas. Wong sing goblok urusan dhuwit wis wong ikhlas. Bar ngamal yo lali, bar opo yo lali. Ngamal eling terus ra ngekek eneh, wong cek eling nak bar ngekek wingi. Mulane bener santri-santri sing penting. Bareng kondo Pak aku weseli. Iki bar tak weseli. Ngamal kok eling le Pak. Ngamal iku kesunatane lali. Eling anak bar meseli. Akhire gak meseli meneh wong cek. Jare anak Pak ngamal iku sing ikhlas. Ikhlas ku alamate lali. Tapi cari bapak. Tapi lali ya alamat pikun. Ya ora ono bare. Jadi kalau suwun nggih ampun ngantos dados tiyang napa khawarij. Wong khawarij itu pokoke kabeh ditransaksional. Nah, tiyang nubuwah niku mboten. Nubuwah nglakoni amal saleh iku seneng. Mulane kula niku nyesal ya kadang-kadang teng tangga-tangga teng pundi mawon. Kula niku bolak-balik nyelesekno konflik. Ana ibu sepuh di rumah anake tertentu entek akeh sing rumat sing nyewoki sing entek akeh. Bareng ibuke mati ngrasa paling berhak entuk akeh mergo sing rumat. Anake sing rang rumat kaya entuk sithik. Lah kok aneh. Wong ngamal ku ibuke iku ibadah, insyaallah nyimpen poin. Ya to ora? Wong nyatane bariku ditagih kok paling berhak entuk omah induk. Iku ya jajal ngamal saleh ta nyimpen poin ya jawab. Ayo jawab ae. Nyimpen poin. Lah lucune bareng tok omah darane sing rumat ibu ora trimo. Lah saiki misal ibuke lara mok 3 tahun. Saiki gaji UMR ayo hitung ambek Ki Fuad sing tukang hitung. Misale gaji UMR ning Jogja piro-piro? 1,5 juta. Pinten? Enggak kayak 1 juta, sing bulet ya sing bulet 1,5 juta. Berarti setahun untuk dik piro? Enggak jawab ya. 18 juta. 18 juta ping 3. Ping 3 tahun. Pinten? Pinten? 54 juta. Ngrumat 3 tahun niku nak ndekne entuk opah mok 54 juta. Entuk omah induk regane 200 juta. Bathi to ora, Den? Terus dulure sepakat mergo ndekne sing ngrumat. Ngono jek ngrasa paling ngrumat boke padahal bathi piro. Mesti nak ndekne ikhlas. Kodho dulur-dulure lho soal ngrumatku ibadah, Dek. Donya tetep dibagi waris sesuai faraid li zakari misu hadil. Tapi sampean sing ngrumat gak aku ikhlas. Selesai kan? Wah iku bagus nak ngono. Rata-rata ora ditung poin, yakin raine ngono iku ya. Lah kula bolak-balik nyelesekno. Kula yo bingung. Lha Gus kula sing ngrumat mosok padha mbek sing gak ngrumat. Ayo pundi sing ngrumat mbek sing gak ngrumat iku ora padha yo muni ngono. Lah kok jenengan bagi tetep faraid, lah jeneng hukume pangeran ngono yo muni ngono. Lah jenengan kok bingungno? Bingungno iku kowe ora kok aku muni ngono. Wong bar ngamal kok getun muni ngono. Iku bingungno kiai. Pikirane kiai wong bar ngamal kowe ikhlas ora ono bar ngamal kok getun. Akhirnya serang nyekno kula. Saiki alhamdulillah didoi wong ra jelas ngono ya alhamdulillah. Angel ngono. Mulane wong kudu berpikir nubuwah, rata-rata mboten. Mau montek piro jare 50 pinten terakhir. Iku nak lorone 3 tahun. Kadang-kadang wis setengah tahun wis mati. Tetep untuk omah induk. Kadang sing dikung rumah nganggo pensiunane lho, mangsamu duwike dhewe ora sing dikung rumah yo tegale sing tuwa pensiunane. Ya Allah, ya Allah. Gusti. Kowe ora usah gedeng wis jenis mek kowe gedeng. Mangsamu sing di mental ngono wong liya. Gaya model gedeng lan mangsamu sing di mental ngono iku wong liya. Wis biasa wae, ora usah gedeng, ora usah seneng wis biasa wae. Wae ngaji napa? Iku hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Didik wong Ansor, bahkan wong Ansor iku isin njupuk donya sing tau dikekno Kanjeng Nabi. Akhirnya Nabi nganti meksa. Masyhur.
Jadi zaman sahabat Muhajirin tiga teng Madinah niku misalnya Ruhin gak di omah Mustofa dikai mbek wong Ansor. Bareng sakwise Nabi mengalahkan Bani Quraidah, Bani Nadir kan seputar napa Madinah. Itu orang Ansor mau diganti. Do nangis. Ya Rasulullah, dunia sing mulo amal jenengan balekno nangis. Nangis tersiksa, enggak ingin dikembang. Kowe puter nuwun Nabi. Untung Nabi ra menangi kowe. Waduh pusing wis. Iki umat model opo? Ane alhamdulillah kanjeng Nabi ra mbok kawal kowe. Mulane kudu seneng sahabat. Dipilih kan pangeran ya ora goblok to. Mesti dipilihno wong-wong pilihan kanjeng Nabi. Digolekno sahabat sing jos-jos kaya Abu Bakar Umar. Dipilihno kowe wes. Mulane pantese kowe ya urip zaman apa? Akhir Islam ini wis cukup lah. Ngalor gitu go tafsir apa? Jarisane mergo bangga mbah-mbahe tiyang napa? Ansor. Padahal beliau ya era tahun 800-an wong niku gurune Ibnu Hajar napa Al-Haytami. Tapi piyambake mboten nyebut nama daerahnya, tapi nyebut napa Zakaria Ansori. Ketika ditanya kenapa Anda menisbatkan ke Al-Ansori, aku iku bangga mbah-mbahku wong sing nulung Kanjeng Nabi. Ora kok sing mendapat dari Nabi tapi yang menolong Nabi. Pun kula terusno.